Piye? Kok Hati nganten karo ekspresi lho kok. he he Kok kaya kadal. aja ngono to lek gilani ababmu mambu aja mangat aku Mambu sithik kok. Penak-penak. Mangan apa kok mambu? Mangan ricak kirik mau. Caedian. nganten he he Polae. manut aku Manut. Wah, penak bojoku, Pak. Kok iso? ya sik to Bojoku paling mung tak meneng ya, Mas. Jadi kaya debok. Yo aku yo. oh iki ning panggung aja dipadani bojomu Ya sak yayi lho, Dal. Bojoku iki melu-melu kowe iki lho. Kok kamu nganggo kawat kuwi tuku kawat barang. beho Kawat ya mah ijo. Tangi turu mah ya apa bar mangan suket tau. Ayo kawat iki mbok ning putih apa ning anu kaya ya abu. Terus tak ngon moto barang iki tak tukokke. Mah gegeden. apa soflen Softtek. soflen Layak gegeden. Atuh wae ning Indomaret mah. ya Allah lek kuwi terus piye gean Tak templekke ngono ae. Bocah kok ngawur ae. Yo. ni Hawane panas. Ning Indonesia iki panas ya. ya ora Penak ning Indomaret anyep. lek kiki beda ya lek ning Indomaret kan enek AC-ne lek ning kene aja kok duduh-duduhke aurat ah Indomaret aku mau berpadu. padu karo sapa Karyawane lah ngopo tuku susu heeh jare buat 3 tahun. heeh Lagi 2 minggu entek. lah kok iso ki lho Jare buat 3 tahun, 2 minggu entek ya onak-onak. kuwi susu apa sih Susu bayi ku lah. susu bayi tenan Buat 3 tahun, 2 minggu entek kok. Tegese untuk umur 3 tahun. kuwi lho lek maksud iki ngono kuwi lho lek tegese iki untuk umur bayi 3 tahun Ra mung buat 3 tahun ngono. 2 minggu entek. Malah ndek iki jare karo Mbak Kasir harga susu turun ngono kan. Melorot, Mas. Ora, sing anu merek kita anu medhuk tenan. Ayo bawa saya terus bahaya tenan kok Kowe aja kokean susu wong wedok ora apik. lah ngopo 6 roti crentel wae kirik kae, Mas. eh kuwi beda lek ya Allah aja kaya ngono to Aja mbok rungokke, aja mbok Kalau Mas rungokke. Catur aku pengen banget mendem iki lho tak. Pendemen, rasa Kuwi pendem. pitutur kuwi. Lah kok iso. Pendem jero, ngono kae lho. Ya. Beda. Wong sampean ki arep tak pendem urip-urip kok ya. Wong urip Yo. dipendem iki. Kapan? Sumandeng sisihmu aja ngono to Lek Apik men. Ya dia apa tuku? walah sinden kok ya gelem kok silehne to mambu kuwi engko tenan Ngawur kok Bagong yo aja. Jebule enek ora ngerti kok. Kene iki cah boros kok tetep tuku no. apa nih Tuku lho, keluargaku keluarga boros. berarti sugih no ya Toko desa kuwi lho, ulakan telat sithik lho entek apa-apane. Lah anakku bojo kuwi mendino jajan kok. Bojo kuwi wong sabun werna telu. Bojomu
dhuwur. Rai. Anu ngisor kabeh kuwi enek dhewe-dhewe. Ngisor enek awak dhewe muka dhewe-dhewe. Sijine apa? Satu untuk atas muka. Rai, ya. Terus ini Awak. badan. Terus Satu. ngisor kuwi enek. Ngisor iki apa? Kaki. Kaki kene sabune dhewe. Iya. Warnanya apa kalau atas? Biru. Oh biru. Kalau di sini? Tengah. Abang. Ngisor? Ora mesti sok pink, sok kadang ijo, sok ora. Aja mbok rungokke mu, bayang. Yo terus ke sik. Mong